tiyang niku atine wong isine kaya apa niku dipadakno kaya teko. Nggih. Teko niku nek dituang kok isine teh, metune teh berarti ya isine teh. Dituang kok metune banyu putih berarti ya isine banyu putih. Orang itu bisa dilihat dari ucapannya. Nek ucapane apik berarti isine iki apik. Nek kelakuan zahire niki apik berarti isi atine apik. Lihatlah dari ketika sampeyan disakiti orang lain, dilarani, diilokno karo wong liya. Ketika sampeyan tidak membalas itu dengan kejahatan yang sama, maka isi atine sampeyan iki dipastikan apik. Lah piye kon bales elek? Wong isine apik kabeh kok. Nggih, nggih mboten saged.